Pangan mas tes malam, mungkin sebenarnya terakhir nih Bu, Mbak, satu nih Bu. Bismillahirrahmanirrahim. Paman hajaka, ya, sama lagi. Surat Al-Imran, juz 3, halaman 142, ayat 61. Paman hajaka, maka sing sapane wong madoni iya man ing sira fihi ing dalam perkarane Nabi Isa min ba'di saking sause maja aka barang kang nekaaken ing sira minal ilmi bayani ilmu kawero fakul mongko dawuh sira ta'alau padha pernahaken sira kabeh lawona da'u ngajak sapa ingsun kabeh abna anak anak-anak ingsun kabeh wa bena aku lan anak-anak ira kabeh wanisa anak lan pira-pira wadon-wadon ingsun kabeh wanisa aku lan pira-pira wadon-wadon ira kabeh wa angkusana lan pira-pira awa-awan ingsun kabeh wa angkusakum lan pira-pira awa-awan ira kabeh sumana betakhir mongko kali-kali andengeni ingsun kabeh panajal mongko andadekaken ingsun kabeh laknatullah ing laknate Allah taala al kadibin ing atase wong kang anggorohaken kabeh. Terus selanjutnya udah mari ina hada setuhune iku kang tinutur lagu wasosu yakti iya hada iku cerita ahak kang hak utawa bener bangane ilahin lan ora ana utawa pangeran illallah kejaba iku Allah wa inna lan setuhune Allah lahuwal azizu yakti iya Allah iku zat kang menang al-hakimu tur kang wicaksana fa in tawallau mongko lamun lengos ing iya kaum fa inna Allaha mongko setune Allah iku alimun pirsa bil mufsidin kelawan wong kang padha gawe kerusakan. Sampun sampai dikirian sampai ayat 163 Mbak kita ngeriin sampai ayat 63 sampai ayat 63 3 ayat berarti mulai ayat 61 dan keterangannya untuk kita waras mulai ayat 61 Kanjeng Nabi ini keterangannya Kanjeng Nabi Muhammad didhawuhi supaya ngajak mubahalah tegese sakuse tumekane hujah-hujah kang nyata kang nerangaken bayine Nabi Isa mau wong-wong Nasara isih padha bantah ajaan kumpul ana ing tanah lapang Kanjeng Nabi sak karo putrane kabeh lanang wadon wong Nasara iya sak keluargane kabeh lanang wadon yen wis kumpul ana ing tanah lapang atas lapangan wonten nuli barang-barang donga sapa sing ora bener muga-muga enggal dirusak dening pangeran temenan wong-wong Nasara jere ini kok ditantang Kanjeng Nabi nanging ora wani kok upama wani mesti padha obong. Nah niki tunggal-tunggal ibu niki selesai berkaitan kali ceritane Nabi Isa. Dan Nabi Isa itu benar-benar Nabi utusane Gusti Allah. Sedangkan yang Nasrani ibu niku ngarani nek Nabi Isa niku selain utusane Allah, tapi nek ngarani anake Gusti Allah. Lah pas niku sedaya niku ditantang dening Kanjeng Nabi Muhammad dijak teng lapang niku lapangan niku nek ngarani mubahalah niku nyekseni temenan dijanji kaya ngarani napa disumpah. Saiki ayo bener awakmu jujur sing Nabi Isa bener-bener
ambane Allah, utusane Allah apa dudu. Nah, dadi tata ngoten tiyang Nasara niku mboten wani ajrih. Ajrih niku nek arane napa nggih? Wedi nggih. Sapa niku nek sing sukae niku ora bener, lah niku bakale kok kobong. Kobong nek kita ngarani napa? Kebakar. Iki suka bakal. Niki sebabnya kebenaran tentang ceritane Nabi Isa niku nggih pun tersebut di dalam kitab Taurat, kitab Injil, Zabur, lan disebutnya dumateng Al-Qur'an. Ini Abdullah sesungguhnya Nabi Isa niku hambane Gusti Allah. Ngoten boten anak ngoten. Nah niki tiyang Nasara niku tiyang mboten wani bersumpah. Ngoten nggih saged dipahami nggih Mbak, Bu. Niki ceritane tesih Nabi Isa. Nah terus selanjutnya ayat niku ayat 62 gitu. Sing dikumpul ning sak keluarga nggih, suamine, istrine, anake ngoten itu. Angkusana wa angkusakum. Terus ina dalwa khososul haq. Sesungguhnya cerita tentang Nabi Isa niku cerita ingkang bener. Selanjutnya cerita kang tinutur mau cerita kang hak. Nah, kaliru banget yen ana wong kang duwe anggapan yen Nabi Isa iku putrane Gusti Allah. Sabenere ora ana pangeran kang kejaba mung Allah Ta'ala dhewe. Lan sabenere Allah Ta'ala iku zat kang menang lan wicaksana. Lah iki ayat 62 diterangkan bahwasanya wa ma min ilahin illallah, ora enek pangeran kejaba niku namung Gusti Allah. Allah niku tidak beranak juga tidak diberanak. Dadi sing Nabi Isa niku dudu anake Allah, tetapi utusane Gusti Allah. Niku diterangke dumateng ayat 62 surat Ali Imran juz 3 nggih Bu. Wa inna roha lawal azizul hakim. Satuhune sebenere Allah niku ingkang zat ingkang maha bijaksana, maha perkasa, maha kuat lan maha adil bijaksana. Nah niku nerangane niki. Terus keterangan tentang kebenaran niku critane Nabi Isa niku bener-bener disebutne dumateng Al-Qur'an ceritane nyata. Nah tadi mulai alit Nabi Isa rak pun saged ngomong ibu cerita sing ayat saderenge tiyang Nasara kang Bani Israil sami protes dumateng Siti Maryam, lora duwe bapak kok iso lahir. Lah itu berarti anake Allah. Nah delokne ngoten. Akhirnya Nabi Isa niku iso ngomong, ini Abdullah. Waget bayi kok iso ngomong. Berarti bener-bener mukjizat saking Gusti Allah. Terus Nabi Isa iso nguripne tiyang mati. Lemah niku digedolanan ngoten dibentuk buruk disebul nggih saged urip dadi manuk. Terus tiyang sakit sopak, sakit belah sopak niku dilat yang buta niku nggih saged langsung saged melihat. Niku mukjizate saking Nabi Isa. Terus tiyang kerja di rumah niku duwe panganan apa? Mboten iki saged nebak, saged ngarang-ngarani. Iku mukjizate Nabi Isa. Terus atine wong iki sing pikir apa? Dene Nabi Isa nggih pirsa nggih Bu. Nah, sapa wong kula saged ngoten nebak jenengan saged kabeh. Wong iki panganan apa? Mboten Nabi Isa niki pirsa. Sing jero omah iki panganane iki apa ae? Nabi Isa niku nggih saged ngarani. Lah niku mukjizate saking Gusti Allah. Saged cerita nggih Bu teng anake teng murite. Mukjizate Nabi Isa salah setunggalé menapa si saged nguripaken tiyang pekerja urip. Terus apa tiyang sakit belang mboten saged desani utawa dilat didongani nggih saged melihat. Terus apa sing ning jero panganane jerone wong omahe panganane apa ae? Kula kemarin omahe Mbak Surati panganane jerone apa? Saged desani lha ngoten nggih Bu. Dan Nabi Isa niku saged. Lah niku mukjizate Nabi Isa. Nek kita mboten saged nggih Bu, mboten ngerti jero omahe wong isine apa, Nabi Isa saged. Terus yang dibatin tiang itu nopo nggih saged mirsani. Terus wonten critane malih nek wonten tiang niku
mboten jujur. Pamane suami istri mboten jujur. Iki suami kok tujuh, padahal bojone, pamane bojone welek ngoten nggih. Terus dia isin, wonten cerita nek Kiai Husain iku cerita. Wonten seorang wanita niku wahyu, nek puri menawa nggih, Bu. Terus punya suami niku kok welek gitu. Lah niku kemalan niku napa nggih? Gaya kemalan nggih bojo wahyu niku ten teritis niku kok sing lanang sing welek wae lho Bu, njaluk pangku nang istrine sing wahyu kon metani sisan. Masyaallah, kok nggih jenengan nate ngoten lho Bu. Suamine njaluk petan nang pangkune, istrine dipetani. Lah bojone niku wahyu kaya artis ngoten nggih. Sing lanang niku welek. Lah bareng wonten tiyang jalur kuwatan handsome nggih sampeyan boleh. Taman kuwatan wis. Bapak jarak kok nggih. Handsome ngoten nggih. Kuwatan ngoten niku. Numpak kuda, desa kuda Bu. Nah, jaran toprak-toprak ngoten nggih. Lah pas tengah jenge lare estri sing payu wau. Nggih to Bu. Lah kok sing lanang sing umpelek wau kok turu biru-biru didelehne. Lah tiyang jalur ingkang gumpang wau inget tiyang istri wau tertarik dalam hati. Yo iki wong wedok wahyu bojone kok welek, mestine jodone aku. Ngoten nggih. Sing wedok wae nggih matur. Iki tak kanggo ki wong welek, mestine aku jodone wong kuwi ngoten. Akhire kiyer-kiyer main mata ya, Bu. Akhire didereni pelan-pelan sing lanang sing elek wau lho, Bu. Lah kok sing wedok sing payu wau diawe kali tiyang sing ganteng wau. Dijak naik kuda, blayu, wes diblayokne bojone. Terus akhire sing lanang sing elek wau nggih. Anake sakti dibagi ngerti lho bojone kene. Didelene krasa golek iki lho. Bojoku nyanti mau. Diket tengok. Bojoku nyanti, nonton tengok ya. Ora lho, Kang, melok wong lanang gempatan wau. Wis dadak akhire dikejar. Wae wong meleke blayune wakas. Akhire sejarah sing blayu mau nggih, Bu. Sakit ditututi, wong sing ipul-ipul pelek. Tau wajar. Ora ceritane sen terane. Terus akhirnya bilang bayi, pirang balik dulu, kau pecah, aja, kena buntute, jangan ya Bu. Wong loro mau lanang wedok, sing lanang iku ganteng, sing wedok wahyu, numpak kuda bareng, gitu seneng kan mau. Sing lanang sing elek didelehne, krasa nek wong sing bojone sing wahyu ilang, oleh dikejar, besok dikejar kena buntute jaran kene. Jangan ada Bu. Buntute cekel apa Bu? Balik to ya. Balik wis akhire mandeg kena. Terus saya layalan. Terus akhire iki bojoku. Ngono sing wong elek sing wau. Duduk iki bojoku. Ngono. Terus akhire sing tiyang ayu wau ditekoni. Dek, sampean iki bojone sapa? Lah kok sing istri wau matur. Bojone sampean Mas sing ganteng wau nggih. Sing elek wong ngebuhi kok. Duk, sampean iki bojoku, Dek. Duk, wis. Wis akhire perkara niku diajakne dumateng Nabi Isa. Sing ngadili Nabi Isa. Ya Nabi Isa sing elek wae. Kula niku lho gajah istri. Lah kok direbut Mas niki. Kula mboten trima. Sik tak tekonane. Mbak Yu. Sampeyan iki bojone sapa? Bener bojone sing endi? Terus tiyang istri sing layu wae nggih Bu, matur, aku bojone Mas sing ganteng iki. Lho, sing elek odoh, kok gak terima nggih Bu. Gak terima tukaran. Wis saiki ngene. Nek memang sampean niku bener, berarti sampean niku urip. Sing istrine wae nggih. Nek sampean ku ngapusi, apa sing sampean omong niku salah, berarti sampean ku mati. Ngoten niku. Lah akhirnya Nabi Isa nopo donga, akhirnya tiang kalih wau mati bareng sing elek aja urip. Awet ke Bu. Nabi Isa kaya ngoten niku lho, masyaallah. Niku mukjizate Nabi Isa. Niku kan teori ceritane Kiai Husain kula Kiai Husain ngomong napa eling baru penjago teringat. Niku ceritane mukjizate Nabi Isa. Dados kita nek dadah hikmah dados suami atau istri napa wae alhamdulillah. Aja tolak-tolak nggih Bu, Mbak. Iki medeni kan dolane Nabi Isa. Jenenge jodoh niku takdire Gusti Allah. Elek utawa apik sing penting rezekine nggih, Mbak. Bae kok sedo aku Bapak jodohku nggih ketemu nggih, Mbak, teng surgane Gusti Allah. Allahumma amin. Bapak ki cetok bojo-bojo aku wis gak duwe bojo. Mboten masalah nggih, Mbak. Ceritane Nabi Isa. Alhamdulillah.
kemudian aku terlali. Nah, selanjutnya pun ayat 60 itu enggak? 63 nggih. Monggo kita was. Yen wong-wong kafir isih ora padha gelem iman, sak temene Allah Ta'ala iku mirsani wong-wong kang padha gawe karusakan. Jadi wong-wong mau ora luput bakal disiksa dening Allah Ta'ala. Masya Allah, ayat ini Bu menerangkan fa'in tawalau fa'in lau alimun bil mufsidin. Terus sak temene sinten mawon niku menawa nek berbuat apik niku balike yo ning awake dhewe. Nek beriman niku nggih pikantuk ganjaran beramal soleh, nek mboten beriman berbuat jahat nggih balik ning awake dhewe. Ada keterangan ini nggih. Terus Gusti Allah niku mboten seneng dumateng tiyang damel kerusakan, ngrusaki alam, ngrusaki nebangi hutan, berbuat jahat. Niku Allah Ta'ala teng ayat niki mboten seneng. Ngoten nggih. Mufsidin niku tiyang ingkang gawe kerusakan. Kebalikane nek tiyang niku gawe keapian, nanam keapian niku disenengi dening Gusti Allah. Dan ayat iki nerangkan mboten dumateng sesama manusia mawon, tetapi dumateng lingkungan. Tiyang nanam pohon niku lho nggih bagus, nanam pohon dan iku nggih lingkungan berbuat baik, lah menebang hutan sembarangan utawa berbuat kerusakan, lah niku mufsidin, lah niku mboten disenengi dening Gusti Allah. Alhamdulillah Bu, ternyata Al-Qur'an niku lengkap. Sedua yang aturan kehidupan itu disebutnya dumateng Al-Qur'an terlebih Al-Qur'an lah sebagai petunjuk. Dan saya alhamdulillah kita ngeten iki pelajari, Masya Allah nih Bu, jenengan dalu-dalu, nggih Mbak. Siang kok capek kalau untuk sampai kalau ngerti Mbak. Penrepot sampai lah kok jenengan niki kok urun belajar Al-Qur'an, ya Allah ngalang lek pondok nggih Mbak Bu. Ayat Al-Qur'an dipelajari, dimaknani niku Masya Allah bener-bener niku tiyang pilihane Gusti Allah. Terus awal itu memilih seorang hamba jadi tiyang baik niku dipahami tentang ilmu agama. Alhamdulillah. Al-Qur'an ini sebagai pembela, penolong kita wonten hari akhirat, wonten alam kubur dan menjadi penerang. Alhamdulillah. Pun teman-teman mugi-mugi dados keterangan ingkang manfaat punapa kesimpulannya cerita wonten Al-Qur'an niku hak bener saking Gusti Allah. Ceritane Nabi Isa, Nabi Muhammad sedaya niku benar-benar tersebut dalam Al-Qur'an. Sampai monggo kita tutup dengan bacaan alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nura wa hudan wa rahmah. Allahumma dzakirna minhu ma nasirna wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa atrafan nar waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ya Allah ya Rabb, ampunilah dosa-dosa kami semua ya Allah, karena Engkau Maha Kuasa, Maha Pemaaf ya Allah. Allahumma aini ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Ya Allah ya Rabb, tolonglah kami semua ya Allah untuk selalu bisa zikir, ingat kepadamu ya Allah, bisa bersyukur atas semua nikmat-nikmat-Mu ya Allah, bisa khusyuk dalam setiap ibadah ya Allah.
Allahumma yassir lana umurana wa asyidi. Allahumma mahfazidana birahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah ya Rabb, mudahkan urusan kami semua ya Allah, urusan dunia maupun urusan akhirat kami ya Allah. Allahumma tawil a'marana ya Allah, panjangkan usia kami semua ya Allah, sehingga bisa hidup yang lebih bermanfaat. Wasyafi ajsadana ya Allah, sehatkan lahir batin kami semua ya Allah, hindarkan kami semua dari segala macam penyakit. Apabila di antara kami ada yang sakit ya Allah, keluarga kami ya Allah, berilah sembuh ya Allah, tolonglah kami ya Allah. Wa nawir qulubana ya Allah, sinarilah hati kami sehingga mudah menerima petunjuk-Mu. Wasabit imanana ya Allah, tetapkan iman kami. Wa wasi'kan rizqana ya Allah, lapangkan mudahkan rezeki kami. Ilal khairi qaribna, terhadap kebaikan ya Allah dekatkan. Wa syarri abidna, terhadap kejelekan ya Allah jauhkan. Wa qdi hawaizana fid dini wa dunya innaka ala kulli syai'in qadir. Ya Allah ya Rabb, takdirkan pada kami semua takdir yang baik ya Allah, karena Engkau Maha Kuasa ya Allah. Ya Fattah, iftah qulubana ala ta'alamil Quran. Wahai ya Allah, Jalla Maha membuka rahmat, bukalah hati dan pikiran kami semua untuk bisa memahami ilmu Al-Quran, ilmu agama sebagai sumber kehidupan kami ya Allah. Allahumma bini bil ilmi ya Allah, perkaya kami semua dengan pengetahuan agama. Wazini bil khilmi ya Allah, berilah kebahagiaan, ketenangan batin pada kami semua. Wa arina fit taqwa, muliakan kami semua dengan takwa ya Allah. Wa jamilna bil afiyah ya Allah, lengkapilah kami semua dengan sehat lahir, sehat batin ya Allah. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, jadikan rumah tangga kami semua bahagia, tenang, tentram dalam hidupanmu ya Allah. Rabbana hab lana min azwajina wa Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbi hab li minas sholihin, Rabbi ij'alni muqimas shalah wa min dhurriyyati Rabbana wa taqabbal du'a. Ya Allah ya Rabb, karuniakan pada kami semua anak keturunan yang soleh-solehah, yang taat, yang selamat beruntung dunia akhiratnya ya Allah. Ya Allah dia ya Allah dia ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah, jadikan bila di penghujung usia kami semua dalam keadaan iman tetap di hati, husnul khatimah, lancar murjah menyebut kalimat la ilaha illallah. Allahumma ighfir lana wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Ya Allah, ampuni dan sayangi kedua orang tua kami dan mertua kami ya Allah. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'fu anhum. Ya Allah, ampunilah dosa dan nur kami yang telah meninggal dunia, berilah penerang dalam alam kuburnya, hindarkan mereka semua dari siksa kubur dan masukkan mereka semua dalam surga ya Allah, dan masukkan kami semua dalam surga juga ya Allah. Hasbini soal ilmu bihajati ya Allah ya Rabb, kami semua di sini berdoa bersimpuh mengharap ridho-Mu. Karena itu ya Allah, kabulkanlah doa-doa kami, kabulkanlah hajat-hajat kami ya Allah. Ya awalal awwalin wa ya akhiral akhirin, ya dzal quwwatil matin wa ya rahimal masakin wa ya arhamar rahimin. Wa hajat ya Allah yang maha awal ya Allah, wa hajat yang maha akhir ya Allah, wa hajat yang mempunyai kekuatan yang hebat ya Allah, wa hajat yang mempunyai kasih sayang, sayangilah kami ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah.